Yo, 14 8 juta. Mesine jes segel. 8 juta 8 juta. Plate pok 2 wi. Plat loro lho. 8 juta. Merapat macam Jepon Dura. Cek WA di profil. CRF lor 2020. Wajike panjang ngantek 2021. Plate wis anyar iki lho. Plate wis anyar. 2020 pajak plat gower. Bonus pajak sampai 2026. Regane 24 juta. Info. Yo Mas, motor murah 2020 regane 24 juta. 24 juta yo. Pajake iki bonus yo. Bonus ngantek 2026 pajake iki. Plate anyar. Dijaga ngono kono. CRF 24 juta. Plate yo anyar. Info. Merdeka, Bos. Merdeka merah putih ya. Merdeka merah putih Indonesia. Piro niki? 12 susuk. 12 susuk ya. Yo sak pantese ngono. Gaina, oleh apa nah Gaina? Baico nah Gaina brakar go piro iki? Piro? Baico. Tenan pura nah Gaina, tenan pura. Dulu motor awas. Ontran. Oh. 4 juta motore ngene iki. Yo nah. Yo. 4 juta unitnya ngene iki. Baico. Oh, sepin. Irong 19 juta susuk ya. Susuk pajak plat ya dawa. Montore orisinil. Sing gak orisinil iki lho spiyone. Karo apa jenenge? Master rem. Menahan pengeriman sing gak orisinil. Ndure iki sing gak orisinil. 16 juta ya susuk. Iki piro regane? Kilometer 16.000. 25.500. Nek ku bensin nae yo. 2 akhir. Apike ngene, killer-killere masuk. KM rendah. Max. Anyar kok. Ora tuku lek nek oleh. Atuku nek wis. Iki lho. Nek kok sing duwe pegawe iki lho sing duwe lho, pegawe. Oh.